Golek apa sama Mas? Loh, kok ndi kon? Golek isine weteng iki. Golek isine weteng kok nang barongan, Mas. Golek bung aku iki. Lah nek sapa dikopeki? Loh, ya kulma ta. Kulma apa sih iku? Cukul teko lemah ya ora apa-apa tak dipeki. Oh, anyane koclok iki kok. Nyolong berarti iki kok iki. Nyolong kakekmu ngawur e kon. Iki biyen genku. Tapi zamane kerajaan biyen tapi lek saiki yo mbok dek sapa iki. Oh, anyane wong gendeng iki kok iku. Pek ono kabeh apa? Entuk-entuk iki. Ya ora enak. Bung iki sing dipeki ya sing nom-nom ngene iki, lek sing tuwek ya gak enak, Cuk. Lah sing nom enak apa meneh entuk ya tambah enak pol ta. Iki bung celok yo tebu ngawur e kono. Golek apa sama Mas? Loh, kok ndi kon? Golek isine weteng iki. Golek isine weteng kok nang barongan, Mas. Golek bung aku iki. Lah nek sapa dikopeki? Loh, ya kulma ta. Kulma apa sih iku? Cukul teko lemah ya ora apa-apa tak dipeki. Oh, anyane koclok iki kok. Nyolong berarti iki kok iki. Nyolong kakekmu ngawur e kon. Iki biyen genku. Tapi zamane kerajaan biyen tapi lek saiki yo mbok dek sapa iki. Oh, anyane wong gendeng iki kok iku. Pek ono kabeh apa? Entuk-entuk iki. Ya ora enak. Bung iki sing dipeki ya sing nom-nom ngene iki, lek sing tuwek ya gak enak, Cuk. Lah sing nom enak apa meneh entuk ya tambah enak pol ta. Iki bung celok yo tebu ngawur e kono.